Halo konco-konco, awak dhewe ana ing Gembira Loka. Gembira Loka yaiku papan wisata kaluwarga ing Kota Semarang. Kang papane ana ing Dalan Walisongo kilometer 16 Mangkang. Rega tiket mlebu Gembira Loka murah lho. Dina Senin sampai Jumat 20.000, dina Sabtu lan Minggu 20.000, lan dina nasional tekan 30.000 wae lho. Iki wis nikmati arena dolanan bocah-bocah dan waro sawetara kewan. Gembira Loka buka saka jam 8 esuk tekan jam 4 sore. Pastike kowe kabeh teka seisuk mungkin ya, kanggo nikmati wahana lan aktivitas ning kene.